Lek ra. Nah iki ngerit pari dina iki mau wong loro tok, Kang. Wong telu akan sing duwe iki Kang. Lagi lek ra karo mbokku simpen. Lek ra. Aritmu ngene iki apa ora aritmu? Aritmu ngene iki apa ora jare ndelok? Apa? Mbokku jare arite dingenekne kabeh. Arite. Nah, oke. Iki jenenge arit apa iki? Gaji. Aduh ki maaf iki. Oh, gak nggo arit ngene iki, guys. Gaji. Nggo arit ya. Biasanya nggo arit ngene iki wong-wong imbuh nyapa gak nggo. Gak nggo ngarit ngene iki. Nggone lek rahi gaji ya. Tapi wis sing gedhi. Nah, iki mau. Gaji ada tok, guys. Iki jenenge arit graji, khusus kanggo panen pari. Iki nggo ngarit gak kena, iki khusus kanggo ngarit pari ngono iki. Nah, iki nge main nek iki mamang nayeng. Nayenge apa nang nayeng iki karaten tak gek tak ungkal. Nah, ya lho. Iki bergerigi lek ra. Bergerigi iki enak ya. Nah, iki bergerigi lho, ya pucuke lho. Pucuke kayak graji. Nah, iki khusus kanggo ngerit pari. Iki khusus kanggo ngerit pari. Gue ngarit gak kena. Nang geja iki. Khusus hari ini ki ngerit pari tok iki. Nah, niki cilik karit kuwi. Anggone lek rae gedhe ya, sepil anggone lek ra. Rene, guys, rene. Sepil anggone lek ra ya. Iki cilik. Ini ngerit bae kene. Iki arit graji wae, Duk. Lah kok gedhe. Oke ya. Nek dia kok gedhe. Graji lho. Oh, iya, Kan graji gedhi. Padha, guys. Iki untune entek kan. Cinden aku lho, arep ora lumrah. Landep malan. Yuh, jare nyis ngono. Oh, itu mbok ungkal e? Oh, gak. Gak. Ungkal apa angger ungkal ngono ya ungkal iki anu. Oh, iya. Kaya dinggo anu kalau nah. Graji. Lek ora nyis kok arite ya. Nyis mantep lho. Mantep nyis. Nyis, nah loro-loro Kruas ngono. Ini jenenge kruas ngono ya. Iya. Lho mantep lho. Mbok apa simpen kan gak nggawa arit graji mbok apa simpen? Gak duwe. Aku Ya apa. jajal iki arep Mantep, 50.000. Nah tuku nang ndi ning tuku iki jenenge. Lah kuwi kan nggo ngarit kena ya. Yo kena to iki arep lewat iki Iki 50.000 ki. Oh. Nah ngene iki anu ya, ngene iki 10.000 lah ya. Pira lek ra nggonamu kuwi? 10.000 iki ya 10.000 iki. 7.000 kuwi. 7.000 malah sing cilik ya 7.000 iki. 7.000 Kali iki 7.000 lah kae. 7.000 ki. Kae nggone lek ra kae kae. Duit graji suket apa jenenge arit graji gedhi 10. Iki sing cilik iki kok nggonanku iki 7.000. Nek kuwi 50.000 iki. Iki nggo ngarit kena. Ngono mantep ngono. Saiki modele arep kari bodho bar graji, guys. Dikombi saiki no kakak ya. Bodho dikombi, guys. Kombi, iki panen sithik iki dikirit dhewe. Kebonan, guys. Kebonan. Kita semangat men lho ra arite ladep tenan. Semangat ora larang kok. Ayo. Arite kita lho ladep tenan lek ra iki. Yo. Hah? Loro ya bral-bral mbok kon ngarah ayo. Ngebut lho. Lah burung dipanen lek ra? Hah? Burung dipanen. Burung dipanen gunamu. Wes tak garing bapakku. Wes. Wes. Wah, kono tandur dhisik dhewe kok. Kan winehe wis tikil-tikil wis rada remu-remu ijo ngono. Bet. Kok Puasa semingguan ya. tandur. Ya ngelbur e. Apa tandur nah? Nah, setelah sakmono iki. Iki barang lho. Hari ini kok apik ya, gunamu barang apik lek ra ya, gak ana sing putih blas mbiyen kan aneh. Iya lek. Apa? Gunamu ya apik ngene iki. Apa nih? Pari ini. Maka nggonku mending besar-besar. Lah iya maksudnya biasanya nang putih lho. Biasanya nek putih-putih niki ya blas gak aneh iki. Wong mantep aneh. Wis. Putih ngono guys, iki lanjut. Anu elek karine. Nek ra, Ngono iki besar-besar ngono. nek ra. Ini arep sing enek nih. Sip. Wes ngerit. Yo. Macan. Gumbalak iki. Gas, Ya wis, yo iki gumbalak iki lho. Ele macam-macam dikipeng karo. Gas, weh. Ngerit, gas. Salah iki ngene iki omongane guyon. Gas itu ya.
Ora kaget, guys. Yang sawah iki omongane guyon, omongane ngene iki. Kasar-kasar kok ya. Kasar-kasar, Gas. Basa sing kasar-kasar metu. Heeh. Tungane terang ya. Nah, ngeres setengah hari. Jam 11 pas rampung. Kayak sedik. Ini kari ngusungi. Besok kari giling. Digiling. Nang ulone Kang, lho. Nang ulone. Ulone. Ditumpuk nang layar iso Kang. Besok kari giling. Kan iya. Ping pindho nek ula. Gresik nang ngono Kang. Wis parane rono Kang.